Wah bocah so kok kurcaci. Meki anakmu ge. Ngene iki napa? Semangat, Dok. Mas yo adewe ning kene di PP kok gereh. Napa? Panas kentang-kentang iki. Aku ora demek karo kowe. Jajal aku tak bolang. Afgan. Ana bae pokoke wae kentuk. Unia. Wah bocah so kok kurcaci. Takut meki anakmu ge. Niku mbak utine napa ibuke? Mbak e wong e jenengan Miriam ta. Hei, aja kok niku iki. Maaf sorry aku. Aku ora trimo. Napa? Lah nek kene lho Mbah Lurah Imran kuwi luar biasa lho nggih. Luar biasa opo? Lah gelar reokan gedhen masyarakat Lumpuh acarane ngres mekne cakruk kuwi lah. Ya to Mbah? Lah kudu cakruk. Kowe jambu. Tapi luar biasa. Wah, luar biasa kok. Lah piye? Mbah Lurah iki pas ngabrek nek apa baris. Lah nyapa? Kentolku kesok. Dokole doke. Ya profesional ta. Ya, ya. Paling ndake kaya aku ngene iki. Napa? Semangat. Yo, Mas yo adewe ning kene di PP kaya gereh. Ora apa. Panas kentang-kentang iki. Aku ora demek karo kowe. Jajal aku tak mulang nek. Aja kok niki gendeng kowe. Jenengmu sapa? Afgan. Ana bae pokoke wae kentuk. Unia. Nek ditekon iki disauri. Anak gue kenek apa boge? Bapak. Iso bapak malian kok iso. Bekas saiki kowe jajal tunjukno kasektenmu. Ojo kaya apa? Prenges-prenges tok. Ayo, Pak. Sampai turu ya. Pak, ngono, Pak. Yo. Tak pinter-pinter tak tiko. Thank you.
Yo yo.
ini ki masih. Apa kuat ya musuh ini ki dembleke bosok. Jadi gajah karo semut. Lha ora iki. Karo kira yo lumayan ya Allah enek wong Cina karo ngene-ngene. Lah piye? Lambe. Yo yo ngene-ngene dasar kowe, sedo. Aku lho, Pak. Ayo sae sedo kan. Yo batang, Pak. Ayo. Kamu sama ini. Aku sama ini. Timbali Pak De gitu. Ini ki bosane duit kan. Balura boten isin to kali tersebut piye kok. Balura gak isin ya kok. Balura ki wis pas. Jenenge Balura sapa to? Imran. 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 I. Apa? Ikhlas. Ikhlas ya. Gawe tontonan iki wong ikhlas jenenge masyarakat. Ya ya hati-hati. M memperjuangkan. Benar. Seniman jadi perjuangan, masyarakat jadi perjuangan, yo nyenang nih masyarakat. Iya iya iya. Saya kata Pak, adalah batak kayak R rutun gaya ayamnya masyarakat. Tapi kalau orang beca itu tetap kabeh tetap podo, muka-muka desone tetap maju jaya. Amin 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 amin. Oh, ojo kali Pak ya. Gue satu saja. Orang baik, ini ibaratnya aku ngomong ini dua ini bukan sembarang mata duit karena uang duit dari doa doa ini usaha ini iman ini takwa. Oh iya betul. Tapi untuk anda seniman ini mikir duit itu apa? Tapi aku gumun ini bocah gila bocah kaya mercon nanti enak dinyamor ya selektor kan kontolo nyumet aku neng ini kaya dibelah sini adilin desa iya iya adikmu wes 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 itu berang aku segede loh iya iya Thank you.
kok hilang lilin ini aku cari duit ngosos. Tapi aku lho nek gila-gila ki lucu ngene iki ya generasine iki bojoku yo ngene iki awake dhewe itu ketinju lho Pak. Mana di sisi nek ana warna tuk tuk
Dolean berat. Ya perhatian gue dipijeti kok iso. Kayak konco-konco TKA dhewe pengen melu. Nah, atrasi ayo to. Sip, mantap. Ya, ring-ring lah, Pak.